Dus. Mandek. Barang ketemu aku kok arep mlayu ki ngopo? Wah, wis. Selak telat aku. Sae kok kaya berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Terus? Rene ya. Sopo jenenge reng? Patokol Bawarsari. Waduh, wah. Nglelenge Raja Mas. Edian. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis ki to. Keline darake sapa iki ukuran kelis kok ngene iki. Siar. Iki apa iki?